Sampun wonten sasmita saking pangarsaning pahargyan bilih tata cara ing ari kalenggahan menika sampun kapareng siaga pramila tata cara inggal kapurwakan. Para tamu kagung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, keparna kula minangka pambiwara hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha wonten ing madyaning sasana pahargyan ingkang ginelar ing ari kalenggahan enjing menika. Keluarga agung Bapak Sarbini, Ibu Endang Tiastuti tansah memuji dhumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi lampahipun tansah sesanti mrih kamulyaning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun mugi sewilasa saha berkah Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kapatedhaken dhumateng panjenengan sadaya lan kula. Kepareng kula matur wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu kula bekteni, para tamu kagung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, hambur wegane anggen kawula matur langkung rumiyin sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalah puji syukur dhumateng ngarsanipun Gusti Gung ingkang akarya loka inggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun aparing kanugrahan awujud punapa kemawon dhumateng panjenengan sadaya lan kula satemah ing wanci injing menika saged papanggihan kalayan kinayoman ing karahayan. Salam saha selawat mugi kaaturna dhumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka dadya tepa tulodo gesang wonten ing alam donya, ugi panjenengan sadaya lan kula anti-anti pitulunganipun syafaat wiwit donya dumugi akhirat. Ingkang salajengipun nuhoni karsanipun Bapak Sarbini miwah Ibu Endang Tiastuti ingkang ing wanci enjing menika ngadani tata cara adat panggihing penganten putri kinasih ingkang sesilih Roro Rini Astuti wadene kala wau enjing tabuh 8 sampun pikantos serat kekancinganing agama
Soho Nagara. Cita tuturama kalian Bagus Pramatama Atwidya. Putra kinasih Bopo Safari saha Ibu Saryuni ingkang pilenggah wonten ing Tegalarjo RT kalih RW 6 Ngesrep Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Ingkang salajengipun keparna kula Joko Lolo Pambiwara badhe ngaturaken menggah urut lampahing tata cara ing ari kalenggahan injing menika. Wonten tata cara kapurwaken kanthi mijiling Risang Pinaharja penganten putri saking sasana Panti Busana tumuju ing sasana Rinengga. Sasampunipun penganten putri lenggah satata wonten ing sasana Rinengga. Katungka bidaling duta pamethuk penganten kakung wonten ing Bali Patenggan. Arsa luwarapaken dumateng sangajengipun kori pahargyan kang kamangke badhe kalajengaken tata cara pasrah saha panampi. Sabornaning tata cara pasrah saha panampi kalajengaken tata cara adat panggihing penganten sekalian. Ambu bilih kang kamangke kalajengaken tata cara kerobongan jangkep sungkem pangabektenipun penganten sekalian dumateng Rama Ibu. Wonten kang kamangke ingkang hamengkugati Bapa Sarbini badhe ngaturaken pambagi harja karawan panjenengan sadaya. Wonten kang kamangke penganten sekalian Rama Ibu saha besan sutresna sampun lenggah satata kalajengaken foto pakurmatan. Wonten minangka pratandha yekti bilih pahargyan sampun paripurna kang kamangke lumarapun penganten sekalian Rama Ibu besan sekalian lumarap tumuju wonten ing sangajipun kori pahargyan ingkang sawerlu hangun tapeken kunduripun para tamu sadaya pitanga pratandha yekti bilih pahargyan ing kalenggahan injing mriku sampun paripurna. Mekaten sawetawis urut lampahing tata cara ingkang sampun rinancang-rinancir renupaka dening para kulawangsa. Mugi keparengna para tamu sadaya lelenggahan kanthi merdekaning wardaya hangrantu laksitaning tata cara wiwit purwa madya dumugining wusana samagi. Nuwun matur nuwun.